yakin sumpih tenan aku kurungu nak ya dat anu ki mau sekali nyuara rep sidem remah nak teratap ngono aku ki kowe suluk pertama kali le aku geling senengane kowe tak gadang-gadang ya le dadi dalang sing kondang kasuwur amin kaya iki apa senior-senior sing wis kondur kasih dan jati iki ketoke bocah cilik kok suarane gede banget kowe ngemut apa tole sopo tak deloke tuas tuas tak uyel-uyel jebulane wis tuwa ha kok kowe mau tak ngene kok ya ming meneng gak yo sisan-sisan dadi kae lho sambil menyelam minum sisi wedang gado nek merot wes, enten botol, botol. Eh, wah, oh, saya kan nukang kue. Lagi, lagi, botol. Leh, kecilian. Kue dalang kudu sing cerdas. Kue genah cempolo kok botol loli. Kue rai sombeda nih cempolo karo liane, kok gawat loli. Bisa. Sermu kue hanya kal cempolo neng klerun dek mudewi. Sewu le deh aja mirang ning mbokne to le iki mau sinom lho entukku nyindeni lo gondang nggih ora apa-apa ya le ora apa-apa mboten apa-apa iki iki ketoke bocah cilik kok suarane gede banget kowe ngemut apa to le sopo tak deloke
tuas tuas tak uyel-uyel jebulane wis tuwa. Lah kok kowe mau tak ngene kok ya ming meneng. Nggo sisan-sisan dadi kae lho sambil menyelam minum sisi. Wedang. Garu. Wigah-wigi anak lanang lagi latihan. Iya, ini aja cerak-cerak. Iya, ta? Oh, ini cek bocah. Bocah apa iya, wong suaranya wis gede ini beku ini. Oh, umur gede kok, iya leh. Aja cedak-cedak lho leh. Kolesterolmu munggah kowe kok. Iya apa? Aku gajah tok kok leh. Weh. Kok gajah tok, ya aku balong barang. Oh iya, ngono ngono surak. Daging salah ya ming kluyar kluyur. Iki dienggo contoh anak. Leisa. Ya. Semono. Klambine ijo. Ngendikane Gusti seger. Iya. Seger apa? Among kor sate kere. Ayo terus. Oh sik karo ngeling-eling. Oh iya dileng. Sastrane kok ya. Ancen ya wis tuwa kok ya. Ora iki mau ki tole. Lah ya tole. Tole iki mau ki babakane. Babakane iki wis kleru. Ora apa-apa. Jane sino. Ning dadi ki nanti. Kowe iki kur mancing kowe iso nutup ora to sing sepuh iki. Ngono. Lagi orang kleru, neng ngetes kowe, coba iso nututi orang. Guru nengi medal menolak karena pulau kita. Iya lebab, pacutan apa le? Sairmu apa le coba? Oh, itu. Ya ketuman. Mele. Cinta apa orang mati hati. Mempeng. Piye? Ayo. Para wira pradonga ngerti ora? Iki grup saka Ngalengka iki ya iki. Kok Ngalengka ngendi? Para soreng-soreng. Ngalengka kok ya soreng. Wah, aku mlebu wedi aku. Saking wibawane. Sing ngendang to. Kaya arep nusu-nusu aku. Wes aja, aja. Halo, Bro. Jan, suara ketemu-temu pisan ketok galak kowe. Iki saka ngendi mau? Ngalang kok diraja. Oh, kowe wedi? Trah alang-alang kumitil. Ayo kowe wedi. Awang saka gondo lumayit kok wedi. Bedari Durga. Iya. Lalu tuh naik ke Bedari Durga. Piye le? Bedari Durga kok wedi karo dosa muka ki ora nek critane. Ora ono critane. Piye kudu tak kapakke ngene iki? Ya ora usah dikapak-apakke bocah ki isih semono kuwi ditetah. Ora bekno. Lah sapa ngerti aku sesuk nek dewasa wis wani rabi kan entuk aku ora apa-apa. Gah, aku gah. Lah kowe iki sesuk wis ngene iki kok arek kepiye? Piye ndang? Kowe iki sesuk ngene, nek gedhe kowe ngene. Ora usah sesuk. Saiki aku wis ngene. Wis to ora usah dodo. Bengi-bengi perkara rapet. Kene iki wong tewajuh. Ndilalah.
nek saka Ngalengko apik tenan. Kompak. Iki pimpinane Bathara Soekardi. Sing endi? Sing endi? Ora wani aku ora kena dibaleni. Wis meling. Pokoke ampun dimenapak-napakne lho jeng kula ngono kuwi. Ora disangkut pautke. Ora entu, ora pareng. Ya Pak Soekardi kuwi. Malah ngandrake lho. Ora. Ora bareng karo mami, ora sah. Papi iki rasah di gawa rono-rono. Papi Kardi malah meneh. Sopo? Wong kowe le tanduk kok meneh sopo iki. Aduh sik. Luwe. Dekno kok ya mempeng kowe. Mergo kekawan amplop iki. Oh, amplop wae. Aku wis dijanjeni. Piye piye piye. Pokoke leng joget kudu mempeng. Oh, ngono. Dadi aku mlaku rene mau ya wis karo joget. Latihan. Ketoke saka regolmu wis. Heeh. Lah ya. Le. Aku dadi ibumu. Rumangsa bombong. Nggih, matur. Mongkok atiku. Ora meng atiku tok. Kabeh mongkok aku le. Nggih. Senengane. Kowe tak gadang-gadang ya le dadi dalang sing kondang kasuwur. Amin. Kok ya. Iki apa senior-senior sing wis kondur kasedan jati. Kowe suluk pertama kali le. Aku keling Mbah Basi ya le. Ora cocok ya. Ora. Sing kondang dalangi sepeto. Kowe iki ra tau cocok kok kon biyen iki. Nek ora gonta ganti. Loh, tegese ganti serandal. Aduh-aduh nek merot. Wis. Aten boto, Mbah. Heh. Oh, saiki kan nukang kowe. Lagi. Boto. Leh. Kecilian. Kowe dalang kudu sing cerdas. Kuwi genah cempolo kok boto lho, Le. Kowe ra iso bedakne cempolo karo liyane engko gawat lho, Le. Iso. Sirmu kuwi arep nyekel cempolo ning klerundekmu dhewe.
Wes. Cempolo. Sing nang isor kuwi lak-lak botol. Le aja tak rungokke. Kowe iki secilik, iki mbok diulang sing apik ora kok ngono kowe. Aku ngomong apa to, Kang Mas? Kok muni kabeh mongkok. Mongkok apa? Wes tegese iki saking senengku, saking banggaku. Ing atase bocah cilik lho, kok suarane gedene kaya ngono. Apa kowe ngemut? Jek ngemut apa le kowe entuk mangapot? Waduh. Madeleti kok syukur kowe. Aduh, ilate cawang. Iki trah ulot-ulong. Ora. Wes le kusan le, kusan le. Ayo. Iki awake dhek iki ya matur nuwun karo Gusti awake dhewe. Nuwun, muga-muga tenan le ya. Kok nek kowe ngundang kaonang-onang aja lali aku bintang tamune. Nggih. Iya to. Pokoke ya. Wes pokoke mbuh tanggapan mbuh ora dienggo bintang tamu le. Heeh. Heeh. Esuk kowe mancing ya dijak nggo bintang tamu. Yakin sumpih tenan aku krungu. Ya tat. Anu ki mau apa? Sekali nyoro. Rep sidem remah. Nak teratap ngono aku ki. Oh ya gejala setruk apa ya? Suaramu lho. Lah kok wong krungu swara kok mak. Ngomong ki sing ati-ati. Nggih. Nek gejala adalah doa. Ah iya. Ana aku setrup njok kowe es batu ngono apa? Aku beri. Ha. Dadi stroberi. Mak. Srup sinu srup. Stroberi kok biru wong ngono. Stroberi iki kuning apa abing ae kok biru. Abing. Apa lara untumu? Heh. Angger tanggapan bayare sithik nyong lara untu. Wah, kuwi nek bab tanggapan kok ora tak pikir. Aku ngene kok tak nggo seneng. Tenan. Ben awet sehat, awet urip. Tenane. Nek kur mikir dhek ya kur gajih tok. Ora ya, aku wis rada sudah. Heeh, wis sudah saiki. Aku rada. Ayu. Aku rada sak suwene karo sing gari iki lho. Sak suwene nami ndeni dalang cilik. Heeh. Aku tak rewangi poso. Kok mesti lek madang sedina mong ping pindho. Pindho. Tanduke ping 5. Ben babak dadi antara dalang karo pesinden. Iya. Ning ora apa-apa le kowe cilik ning wis duwe wahyu. Wahyu dalang wis mbok cekel. Muga-muga liyane rasah mbok cekel ya le. Nek kowe butuh cempala kaya. Kowe butuh cekelan ning nggonku tak cekeli ya. Neng okeh lho aku iki pendhita ngendi iki Wahyu kok tekan cekelan barang iki lho iki piyayi sing apa jenenge sing awam saka anu seniman dadi seniman ki nek dadi dalang ki kuat le ora nun sewu ora pipis timbang duwe cekelan ngono lah iki engko ya didelok wae engko kira-kira ki kuat nganti tekan esuk apa ora kuat ku nek tekan esuk ki rung kuat cek tetep arep nun sewu pipis kudu ning gonku le wis le tak rungokke kiwa ning mlebu kiwa ya le ya mbae nesu ya nesu pun iku apa ku ya ora. Wis sik penting iki belajar terus. Nggih, matur nuwun. Belajar sinau sregep wis suluk sabet terus mentale pokoke dikuwati ya le ya. Siap. Pokoke awor seniman sapa wae pokoke rasah kanggo mlinder ya le. Nggih. Rasah mlinder. Rasah selain ro iki ya. Heeh. Nggih. Nyebahi kok kowe. Lho nek aku kira dudu seniman. Rada maju enggak aku ngungkuri sinden. Lah nyapa tak kowe kok? Kene ben ketok kabeh. Ya aku kan menghargai anakku lanang. Bocah kok menik-menik kok. Le madep rene ya kena kok le ben weruh ibune. Ha iya. Pun gambar wis ketok pun gambar wis. Ini karo Mbah Buyut. Nun sewu nderek mangayu bagya para rawuh para pamirsa pandemen budaya ingkang adiluhung menika dalu menika pagelaran Linggit Purwa sanesipun gelar budaya ugi ngetes budayane anak kula mugi-mugi anakku Yusuf Ansor amin dadi dalang sing kondang tenan iso mbanggake amin dadi apa wae pekerjane gaweane anggere
profesional ora ming sintetis ibarate iku nanti nekake rezeki. Heeh. Pokoke aja karbitan. Jeneng dhisik ya, Le. Jeneng dhisik aja mikir jeneng. Engko tupes ulukmu wis gedhe njuk ngergani aja, Le. Aja. Aja. Ndak kualat. Heeh. Kok nek kualat, oh tenan Le nek budaya ki malati tenan. Contone ya, dadi seniman kuwi ora gampang. Siji disiplin, dua konsekuensi. Dadi nek ana tanggapan sing kira-kira dhisik ki cilik, terus keri ki gedhe, yo pilihin sing cilik kuwi sing dhisik dhewe. Alah ngandani. Loh, tenan kuwi aku ki. Ya sing gedhe yo nek kowe ki mesti kapan. Lho, kowe ora apa-apa seneng sing gedhe. Lah wingi to. Wingi dek. Karo winginane kae. Yo kabeh. Karo ndek mbek. Oh, alah ra kalap. Ora. Tenan kuwi lho anggere disiplin, konsekuensi sing bener-bener wis. Nggih. Aja rumangsa apik, wis belajar terus. Wis nek bengi ajaran ning omahe mancal-mancal e. Ben entukmu ngeprakke apik. Gak aku, wis rasa le. Gak aku. Wis rasa nganggo mancal, wis rasa. Gak. Tenan aku gandrung tenan iki. Pomone aku jek 6 tenan le. Nggih. Kowe tak pek anak le. Aduh. Anakku wedok-wedok kok le. Ning umure lagi urung tak gawe le. Sapa-sapa kok sapa-sapa kok atok pek anak. Aku mau yo tok. Anu Gusti Prabu niki anak kula. Nah yo kepiye. Saking aku ki anggere wong bocah sing ngene iki sing duwe keahlian apa ki potensi yang yang anu ya, apa jenenge? Penuh penuh kepinteran. Suaraku nganti gerok iki. Ora apa-apa sing penting gulune utuh. Selama iki lho lah kae. Kae iki gurahmu ta ora mbok nggo. Suara ki ben iso apik, nyengkok kutut manggung ya apik. Ngemut sirine. Oh iya. Nuwun sewu Gusti, badhe ngersakaken menapa? Sik ya Le. Iki ana Pak Mundutan apa Cak Bagus? Nggih, nyelawak dalerien. Oh di saat derengipun caos panglipur arupi tetembangan tuin pamundutan iya langkung rumiyen kula ngaturaken nagunging panuwun dumateng para pangageng ingkang kepareng paring panyengkuyung anggen kula gelar pakeliran ing pendopo yudha negara dalu menika nggih menika matur suwun sanget dumateng Kanjeng Gusti Bendoro Pangeran Haryo Dr. Endris Haji Yudhaningrat engkang sampun kepareng mandegani kersa nimbali kula dalang cilik saking desa engkang celak watu adoh ratu saha Gusti sampun paring sedaya ubo rampe pagelaran menika mugi-mugi sedaya menika dados amal jariah panjenengan dalem sak keluarga Gusti amin. Oke, mugi dados panglipur dumateng sedaya pamirsa saha minangka nguri-uri budaya Jawi menika. Amin. Amin. Ya, ingkang angka kalih matur suwun sanget dumateng Kanjeng Gusti Bendoro Pangeran Haryo Haji Prabu Kusuma SPSI ingkang sak menika ngasta minangka Ketua Palang Merah Indonesia Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta yang mempunyai visi terwujudnya PMI yang profesional dan berintegritas serta bergerak bersama masyarakat dengan moto siamo tutti fratelli ya. Kuwi tegese kepiye? Kuwi saka bahasa Italia yang artinya kita semua bersaudara. Oh ya, dadi kabeh iki sedulur. Heeh. Engkang sampun paring panjengkuyung anggen kula gelar pakeliran ing dalu punika. Mugi Gusti Prabu saha sedaya jajaran PMI Daerah Istimewa Yogyakarta tansah kaparingan sehat wal afiat. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Lajeng ingkang angka 3 matur suwun sanget dumateng Bapak Dr. Endes Haji Mukhlas MT Rektor Universitas Ahmad Dahlan Yogyakarta ingkang sampun paring panyengkuyung anggen kula gelar pakliran ing dalu punika. Mugi-mugi UAD ingkang sampun gadah 11 fakultas inggih menika Fakultas Keguruan dan Ilmu Pendidikan, Fakultas Sains dan Teknologi Terapan, Fakultas Hukum, Fakultas
Teknologi Industri, Fakultas Kesehatan Masyarakat, Fakultas Kedokteran, Fakultas Agama Islam, Psikologi, Farmasi, Sastra Budaya dan Komunikasi, Ekonomi dan Bisnis, tansah berkembang dan bermanfaat bagi negara, amin, bangsa dan agama di NKRI tercinta ini, amin. Ya. Terus sing nomor papat nduk kepiye? Matur nuwun sanget dumateng Bapak Profesor Dr. Endes Haji Sutrisno Wibowo MPD, tokoh pendidikan asal Karangmojo Gunung Kidul, Rektor Universitas Negeri Yogyakarta periode 2017 sampai 2020, ya. Sarjana Wiyata Taman Siswa Yogyakarta dan owner Resto Jawa Bali Reren Sawah Kalasan Selomartani, Kalasan Sleman, engkang sampun paring panyengkuyung anggen kulong gelar pakliran ing dalu punika, ya. Engkang angga gangsal matur nuwun sanget dumateng panjenenganipun Bapak Haji Eko Prayitno SE, Sarjana Ekonomi, ya. Direktur Utama PT Pesona Cipta. Manusia pekerja keras berawal dari seorang tukang kebun dan cleaning service sampai menjadi direktur utama sebuah perusahaan dengan 8.000 karyawan tersebar di berbagai provinsi Indonesia. Ya, alhamdulillah. Bergerak di bidang jasa pengelolaan sumber daya manusia seperti security, office boy, cleaning service, administrasi dan driver. Ya. Engkang sampun paring panjengkuyung anggen kula gelar pakliran ing dalu punika. Matur sembah nuwun sanget. Ya. Kangko nemen angka 6 ugi mboten kesupen matur nuwun sanget dumateng simbah kula nggih menika Bapak Kardi SH sekalian simbah putri engkang tansah ikhlas anyeng kuyung soho paring pambiyantu awujud menopo kemawon ngantos kula saged katimbalan wonten ngarsanipun Kanjeng Gusti Bendoro Pangeran Haryo Yudhaningrat ing dalu punika. Ya. Ya, sing pungkasan oke matur nuwun sanget dumateng sedaya ingkang sampun paring pambiyantu mboten saged kula sebataken setunggal-setunggalanipun. Ya. Dumateng para priyagung ingkang kasebat ing inggil dalah sedaya jajaranipun tuwin sedaya kulawarganipun mugi tansah kaparingan sehat panjang yuswa sigap ing makarya tuwin nguri-uri budaya Jawi ugi mboten kesupen matur suwun saweranipun. Ya. Muga-muga sing bengi iki sing duk nyawer kaparingan rejeki ingkang langkung barokah, amin, langkung kathah supaya bisa nyawer meneh. Ya. Iki nek ora duwe bakat, nek ora kewahyon urung iso lho ngomong saweran. Maca wae angel kok. Iki nek dudu anu apa jeneng kewahyon dalang kewahyon muni sawer ngono e ora iso. Ora iso. Iki pinter. Berarti iki kesusupan iki. Kesusupan kowe. Wong aku jeneng kene kaya kowe. Aja ngono to, Mas. Iki saweran iki sih para lenggah kabeh para penonton sih peparing ana iki ana sih ana sih ana iki peparing nek ana lah dadi iki bar iki mesti ana bar iki peparing arah aku ha iya le nah iki malah iki dalang iki malah njaluk sawer awakmu je Pak dinei lamun ana lah yo makane itu nggih mesti sih kok sih peparing nek ana lah nek ana lah nek ora lah ya wis to dadi asma kinarya Jawa ya lah nek ani sunyah ni nek aku sunyah ni ya bener ani iki tegese weh ani iki apa ya ani iki ana ani iki bojone panjake iki ya wis pokoke sak senengmu le ya wis ya wes pokoknya anik pasaran nyah sun iki tegese kowe nganggo iki ya dasare lambene kok ya tes tes sun iki sun iki tegese basa Inggris iki matahari nyah iki ya ne iki ya iki tegese nyah niki matahari mengongong lah bener dadi wah sapa nyedak panas mergo diunek-unekke kowe mau. Lah iya to,
balak sih. Galak. Iki rumah sangku kok kaya nyelekit ya. Sopo? Tak enteni mau wis tak nilai lho. Iki bocah iki sing wajib tak nggo kanca anu sih sinatmatan, tak nggo kanca sinoroh wedi. Kok malah nyelekit ya dalan. Tak slupi kok. Oh. Ilang yang slupi aku. Oh, mulane. Iya. Yeah. Neh le, sing ngantek lara atiku le coba. Gah aku ndak ora takjak. Ulululu. Iya kowe arep dijak. Ndak ora disamer kok. Heeh. Le, nek ngejak aku ki berkahi le, Le. Sing jelas kowe ora bakal ngelak sewengi. Lah iya aku sangu trimus dhewe kok. Kepiye? Iki ki bocah cilik kok badal ya. Iso nggo dispenser dhewe ya le ya. Nah. Sing luwih gedhe le. Rumah saku ki lain daripada yang lain. Ya iya. Iki apa wajib tak pungut ya? Eh? Iki kudu tak pungut iki. Alah wong kowe ki anak pungut kok arep mungut liya kepiye to? Mbok yo ngakoni wae to. Iya ya. Mbok sing ngono. Eh aku ki. Kowe ki aja tak pungut. Apa iso semono? Yen nek mau mungut nang wit gedhe kok ya Mas. Eh? Neng gon sorwet gede ta aku. Neng sese wite cilik gede terus kowe. Aku kan anak wewe ya Mas. Yora. Ini Mas tak mut bun. Weh, wah gawat iki. Kok rumah saku kok. Wewe kok. Nggih, menika enten pamundutan saking sik tak goleane. Aja kleru lho, Le. Oh, kuwi bal-balan ya. Ponten pamundutan saking Bapak Haji Sakiman Wirautomo SHMM atas nama keluarga besar SMK Pandawa Cidodol Jakarta. Oh, Jakarta. Minta lagu Caping Gunung dibawani terus dijenglengke ya. Dan lagu Tombak Ati ya. Tombak Ati nduk lah ya. Saweran 500.000 salam sehat dan sukses kanggo anakku Ki Dalang Yusuf, semoga sehat selalu. Amin. Matur sembah nuwun sangat kagem Pak Haji, Bapak Haji Sakiman Wirautomo. Oh, Bapak Haji Sakiman. Meneng, Co. Iki sing dijaluki dalange. 500.000 rekening kono. Meneng. Caping Gunung mangga. Nggih. Nggih, ning saderengipun kula minangkani. Oh, anak kancane. Saderengipun kula minangkani pamundutanipun panjenenganipun Bapak Haji Sakiman Wirautomo. Langkung rumiyin monggo kita ngucapaken asto kekalih jurung pamuji ngersaning Gusti Allah Kang Maha Kawasa. Nggih menika kirim Al-Fatihah kagem almarhum Ki Seno Nugroho. Khususon ilarohi Ki Seno Nugroho Al-Fatihah. Sumangga. Yeah. Matur sembah nuwun wekdalipun ya. Yo dipinangkan Ibu. Caping Gunung Bawani. Gunung. 500 mau transfer neng aku. Weh, neng kula kok ya. Lho, aku nek nggon dhuwit. Kowe iki hidup-hidup bantu bocah lah kok 500 wis tok ya. Wah, iki kepiye to? Bocah piye iki wis kondang nang kono dalang kondang kok. Iki dinggo semangat bocah. Bocah piye iki wis gedhe ya? Lho, delengen ora gedhe iki sesuk. Kowe gedhe apa cilik ta, Le? Wis semene iki. Nah, ya ne rasa ndaplang, Le. Ya semene iki. Men ketok. Iki ya minggu ya, ora sah wedi Le aku wis jinak Cah Bagus. Angger tak ngerti kok rumah saku kok kaya wedi-wedi. Aku wis jinak Cah Bagus. Nek ora percaya demoken to. Gah. Aku sih wis tuwa wis ora tak rungokke kok. Ya sampean iki dadi bojo sinden. Ya peluak. Kuwi iki ora kena cemburunan. Menengke wae ben. Kudu dawa khususe. Jembar pikirane. Urung oleh. Oh, urung to. Aja iki sesuk tak ngungan to. Umure 1000 taun oleh. Nganti lumut. Ya, kudu ora cemburunan. Seniman iki ya ngene iki nek nang panggung. Nek nek nang isor ya aku tetep tunduk karo panjenengan. Nek nang ndhuwur ora kena nesa. Heeh, kula kuwi.
Saping gunung dipun bawani. Iya. Menika wonten pesinden legi-legi. Ngono iki Mbak Lia barang. Abing-abing Mbak Lia Lati. Mbak Yu. Ditepangake. Nggih. Monggo Mbak Yu. Saka sisih. Gandeng etan dhewe. Heeh, gandeng mike kurangnya mikku. Nggih. Sisih wetan piyambak. Wetan piyambak. Oh Mbak Yayu, oh durung kok ya ora. Nggih, sugeng dalu. Sugeng dalu. Gusti Bendoro sedaya kemawon Bapak Ibu, nderek tepang kula mbahipun dalang. Lah rak tenan to. Tenan kok. Nami kula Trinil. Trinil. Nggih. Lah nggih. Oh inggih dos pundi Bu Trinil tesih kathah ingkang do tirakat. Oke beda kok ya. Nggih. Kulino sapa guwa ya kowe kuwi. Kula manggen wonten. Bendina kur tirakat weh. Ibuke kok ya kur keserakat. Kula manggen wonten Jakarta. Oh. Wah, mulo rada kagok. Nggih. Nggih. Jawenipun nggih, Pak. Nggih. Oh, Jakarta. Matur nuwun. Nggih, kok sithik. Nggih, monggo sing sak kilenipun, monggo Bu. Ora nek kowe nganggo tutuk gong sing rada gedhe. Nggih, nderek tepang dalem Tarni saking Lipar. Oh, Mbak Tarni saka Lipar. Nggih. Sanes napa-napanipun dalange lho. Oh nggih beneran ngoten nggih. Tanggane. Ngoten. Tangga desa. Tangga separo. Nggih. Monggo ingkang kilen piyambak. Kula Mbak Lia. Eh sapa? Matur nuwun. Sampun dipun kenalaken kalian Mas Yono to? Nggih. Tase wonten Mlebak napa wonten Prambanan? Kersanipun wonten pundi? Pundi nggih. Saya ini pun wonten pundi. Prambanan mawon kok cedhak. Cerak. Matur suwun. Dadi nek rono gawa gula teh iki cedhak ya, Mbah. Lah pas saiki dadi dukun. Oh sing kok gawake gula teh. Sing ngreksa jonggrang iki, Mas. Nggih, nggih. Terus teruse? Kula. Wis asah kowe. Wis duk tepang, wis duk tepang. Kula putra nandhel tase halit, putra saking Bajang Kerak. Karo wajah aku kok wajan. Wis meneng wae le. Ku tambah kangen, ku tambah kangen. Ku tambah kangen. Seniman ki nek wis. Oh, Mbak Lia ya awet nom wis kan biyen ya semono kuwi aku kecilik. Heeh. Aku rong lair wis semono kuwi ya. Lho, kowe nganggo lair to? Ora. Ora. Aku yo nak bendunduk ngono. Iya. Wong anak pungut nanti. Nggih. Caping Gunung ya, Le? Caping Gunung. Menika ganteng anu Mbak Yu kula komplit. Engko anu nggih dibagi. Sabet pokoke kaya. Caping Gunung bawane aku. Nggih. Jenglenge jeng apa ki? Kula nyuwun Mbah Sehono. Oh. Iya. Jenglenge. Eh, jenggleng sapa, Le? Jenggleng Bunyahni kaya. Wis. Wegah. Nek sak bendina wis jenggleng ora kerasa kok aku ki. Wis kene tak jenggleng ngene. Ngene to. Lah piye wong de bojo kok rumahku ki jenggleng aku mung kaya dikrikiti tikus. Kuwi jenggleng apa kreket tikus bareng. Sangang tenan nek iki. Menyura Kang Mas. Neng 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 neng. Wis ben ditindhing kono, kowe kokean gamelan mlebu kono kabeh. Eh ngerti ora? Pesinden kok nganti iso ninting kuwi nek ana pesinden sing jan di luar masyarakat. Wis nek wis luar. Di luar masyarakat. Luar alus. Apa-apa iso ya. Saben wengi nyawang. Piye? Ayo sae. Nek ra kewahyan ora wani lho ki nyeruwe aku. Iya. Mesthi tak emplok. Lho apa-apa arep dimplok. Kene. Ha
ganja semi neratap. Aku tak mulai wae ya, Pak. Kita ora kompak. Mulai? Ya dereke ya. Sing ngendang. Sing ngendang kuwi mbiyen lak arep ngesir mbahku. Terus terus tak penging, aja Mas. Mbahku aja. Isih urung umur aku. Wis karo aku wae. Sing kuwi halak. Wis sok tak wolak-walik kok. Mbok sak betahe. Tegese iki betah le nembang lho ya le yo. Nggih. Ora macem-macem. Iki lho dagelan senine nggon an sapa sehono. Enten mriki niki Gusti. Dados nggen lenggele niki. Dadi omong sak omong enten nak keleneng ngono kuwi menyakitkan. Apa jan aku penyakit to? Lucu kan lho lucu. Iya iya. Mulai aku gelem mbok pek lak mergo awakmu ki lucu tenan. Ayo aku lentek ya mergo kowe kok. Turu we lucu kok bocah kula niku. Nggih. Galak banget. Ya mama macang apa nganggo. Acana aku nek enak kompak sing arep mulih ya ben mulih kompak tak kudengi heeh tak kudengi heeh tak kudengi heeh dalange oh dalange apa ga dalange we wega kono nyedak arep mondrong aku ki pomo ya aku mbayangke ora kaya wong arep badminton pomone dadi dal anu ibune Yusuf aku mesti risin. Mesti aku mesti risin lho nek tadi meneh. Risin. Mesti ora gelem petil. Eh? Ora gelem petil diganti martil. Wong kok. Lek kowe tok cilik ning rasa kae lho ngomong iki. Tegese rasa ning. Mula aku dadi ibu ya upamane kon milih. Duwe anak wedok apa milih anak lanang? Aku milih anak wedok. Mergane. Sebabe anak wedok kuwi nek nyusu mung 6 rong taun wis. Ning nek anak lanang nganti tuwa ki nusu. Banget Gusti. Lah kene iki cah geleman nek mah. Omong liyane ya. Lah apa omong apa? Tegese terus ganti nyusu kaleng. Ora nyusu kaleng kok aku ki lugu dadi wong ki jujur. Wah. Kaleng duk ya. Duk ya. Ngapa ya? Kene. Wis urung. Kaeung nidot. Wah, wow, tak story pralon. Kae seneng sarka lho. Heeh. Kae ketok yo galak kae. Heh. Galak nusu wae. Ora kok meneng ke wae. Wis ayo nembang-nembang rasa susun sinuson ayo. Kembang wae wetan. Lah ketok kaya glangsaran njuk wis kae. Rasa-rasa glangsar rasa. Pacita. Tung tung tung. Oh.
Lah. Ya. Tapi tanah serbi. Cacah cilik we arep gendang ing galeng-galengal injak duh aku ki nang omah sing tak apalke ya ngene tak tuk gendang ana piye mas aku jan wah ape untung bangunane kuat awu 7 koma e mau ke kedalamannya kok 10 aja aku kan gerawakmu masih bisa ngguyu aku seneng kan saya mau Gusti Yudha jane ya riku aku yang gini wes tak alus-alus gini ya ketularan kowe Pak Nun Sewu ya nek ora guyon ki ndak malah penggali tekan kono-kono saya meneh para nun saya para prabu-prabu yo penggali iki oke. Nek ora dihibur. Mula Gusti asring mawon anu ngawontenaken gelar budaya nggih. Nggih. Kowe kok ora kono le terhibur ning kowe ya golek hiburan kok. Iya, cene jangan. Ya le. Nggih. Nah, omong le. Apa? Aku kepangan mbokmu terus e. Apa kale? Dang tole, omong, wes pokoknya sak seneng wes yang bu omong. Ibumu Candranen le coba, Candran. Epek dah, dia menengko. Dia menengko. Pantio, Doro Guru. Kayak penonton kayak nak ganti penonton ni cora. Ayo wes kaya patroane yokur kaya kok. Bathara Guru. Kok ngendi kok waton nyata lho, Bathara Guru tangane papat to? Papat. Sing loro sedakep. Oh. Sing loro cekelan. Sing loro oh iya ya. Pancen nyata. Cekelan kursi. Tak apura, tak apura. Piye le? Entang. Cepet le, suara kuat le. Menika to warnane sang Pandya Bathari Durga saking dandang mangure. Ora mati dhewe tak belani molan. Obat. Kowe iki jonake ratu demit. Lah kok dong ora kowe kok seneng banget. Lah iya ratu demit sing kae to, sing buta wedok. Ora mati dhewe tak belani wong lanang, tobat iki nek cucu pindhase. Kowe iki malah kaya bang pasar plecet tok kowe. Lah nek buta iki rak ngono kuwi ta. Iya, ayo saiki ganti, ayo. Kowe ngono kuwi golek pangan iki tanpa beban ngono lho. Heeh, santai wae. Rumangsane nek do guyu. Ora gelem melu bayar guyu. Mangatos e. Ayo nak. Mbak Yunun. Mbak Yu, Mbak Yu kuwi. Aduh. Nyanyi kok le meni-meni. Iki jenenge Dewi Kunti iki ya iki. Suarane piye? Wah, suara. Wah, suarane urung nganti ya. Nyuwarake wis nyumlik ngene ning sarung. Ayo, tekan. Nggih, menika. Engkang ngerak di cetro tes, wah ini tak kok kabeh apa toh berarti lambeku ngegron mangga mbak nyuwun sewun sih inci buatan nopo-nopo niki mungkin malah dadi awon nek kula yuli manten buatan nopo-nopo kok lah manten apa ya kaya ngono gak dibandingkan walah namun buat nopo nopo namung kalah nih. Cuma neng kemauan buat temen apa nopo mbak Yu. Sampun ngeten. Bis ngene wae. Bis bawa ni nekat bae. Panas. Kepiye aja esuk-esuk aja mepet-mepet jangan sak ngesak
ngesok ngesok ndak semak semak iha iya senengku ini total ala ya rong tahun ora nembang total saiki krungu diesel wis dijogeti walah wong keplok wis dadi kok saking senengku Mbak Yulia aku wis suwe banget ra ketemu aku ketemu kok ijek kempling iya biyen campur sari ya melu jamus barang iya ya lajengaken panas sudan ngeling-ngeling capek gunung dilajeng. Nek piye kuwi? Wis manut to wae. Latihan madan sarta Nee, oh, nah. Oh,
kumpul. Iya. Caping gunung requesti pun Bapak Haji Sakiman. Iya. Yeah. Pak Sakiman, sampun kapiarso. Yeah. Pamundhutipun nggih ditambahi mang 200 to. Niki wae kunjoget nganti mempeng lho. Kula enten meneh. Sugeng dalu Mas Dalang, sugeng dalu. Nggih. Kula samyana penggemar setia, penyemangat, semoga sukses selalu. Kula nyuwun gending rujak jeruk dipun bawani engkang nyekar Ibu Darti wonten abon-abone 300.000. Sesuk tak terke nang omah siji ya Mas. Ora diterkono aku kok. Mangga Bu Darti. Mangga rujak jeruk. Mereka ugi enten napolo. Semoga Ki Dalang Yusuf sehat dan sukses selalu. Amin. Request podang kuning saking Tante Sri Jati Makmur. Oke, siap. Go Mbah Darti rujak jeruk. Go. Kinacar.
cah cilik kuwi. Nek wis anu wis nek semene iki ya cah edan kok. Nek wis nenen wis jeruk. Nek cek cilik jelek. Layah lambeh-lambeh bune. Neng no wae le. Neng. Mbah. Mbah sapa? Layah lambeh-lambeh. Kula Jawa. Lambeh. Ra. Rasuwe bapak nih Yusuf wis teko rujak jeruk pamundutane pun saking sapa mau oh Pak Samiyono ya lajeng Pak Samiyono pamundutan rujak jeruk sampun kapiyasa nggon kamera Pak iya Pak sinten Pak Samiyono Pak Samiyono pamundutipun rujak jeruk sampun kapiyasa iki nek sinten wis umure 70 sok men tak cicil konyah rasa dicicil esok-esok wis ngono kuwi kok asem tegese iki mau kok nelekene tegese iki isih koyo cah cilik tak sawang iki tak gawekno wedang panas wedang panas aku karo sinoman tak go medangi ora rasa ora yo brodol dhewe Mbah Seno dalem diteni esok-esok apa le piye-piye wis bu lah mulai wis bubar wah, jadi aku harus niteni le bubar kuwi to. Sesuk titen ana nek dalang ngapusi sinden. Kuwi sesuk-esuk nang nganti ana cumloroting dawa ijo saka etan. Berarti kuwi bunyani nganggo kebaya ijo. Ora. Wong gawa pring. Pring enom ya. Heeh. Nggih. Dawa boten ndak.
Tendak. Aku tak maca ajar maca. Kok iso apa? Iki lho. Semoga Ki Dalang apa nggih Yusuf sehat dan sukses selalu. Amin. Nggih. Sing endi sing mbok waca ki oke banget kok mesti sithik. Iki request Podang Kuning. Oh iya. Tante Sri. Jati makmur. Tante Sri. Sri apa Sri? Sri. Wah, wis omongan lari. Dadi bojo ki ra tau kok aku ki bahasane ki ra tau cetok. Sri, Dik. Sri. Lah wong tau lho. Sayangku, Sri. Iya. Tau to, Mas? Bojoku ki macul panas-panas, lha kok nyeluk ya aku. Sunyu. Golekno wae doan. Jebulane wedang. Lah nika piantune enten kidul mriko. Oh, jeneng Sri. Jeneng Sri. Nggih, Tante Sri, jati makmur. Mugi enten kilat sing kowe jati gembol. Ndi to penyanyine? Penyanyine ndi? Enten kilat. Oh, nggih. Bu Sri mugi-mugi mboten lokak malah kebak menika wonten contonipun sapa sing gelem dono triyah utawa sedekah. Rejeki ceret cekine ora bakal lokak ning malah tambah-tambah. Monggo kulaturi. Mulai badan nambah rezeki kulaturi. Monggo. Monggo ya sak dhewe. Monggo. Amoco aku. Itenono. Seso. Kowe tekan ngomah engko kowe turu njaba. Heh. Kowe turu njaba? Iya. Ora kena turu jero. Karang jak ya ora ana tritise kok. Oh. Omae wis didel kok ya. Ayo wis. Nggih. Iki ana pamundutan malih. Podang kuning. Sik, mengke. Oh, nggih turutke. Menika enten request sesideman plus bawa saking Pak D Yati Pak D Yadi dari Jawa Timur. Iya. Sekarang nobar di rumahnya. Oh, nggih. Matur sepatuun. Menika ingkang caosi sesegan suwantenipun Mbak Yu kula ingkang tengah. Nggih. Podang kuning. Lajeng enten melih. Ono meneh jewah. Nyuwun langgam dadiati kagem Bapa Sukardi SHMH saking juraganipun bebek panjenenganipun Bapak Kus. Ya, Kus bebek. Matur nuwun. Iki senenganku iki. Bebek ta? Heeh. Pak Kardi ta? Nggih. Rong yuto matur nuwun. Matur nuwun, Pak. Nggih. Tenan Pak, mugi-mugi mangke tambah nggih Pak. Nggih. Monggo Podang Kuning. Podang Kuning mangke Mbak Yu. Aku iso ning jero apa ya? Apa-apa. Bawa sik ya. Iya. Oh, Bu Tarni nggih, monggo. Apa Bu Tarni kok aku nek aku gerok. Kapan kowe kira gerok iki? Nano. Ayo. Dinding nang. Nek gedhen apa disorok? Ninu nano. Kuwi apa ya? Ya ditindih. Nana. Matian wujud temong paksi. Matian wujud temong paksi. Nana. Akami. Gawe taline bronto. Alus manis tur merati. Alus manis tur merantasi. Wes suwe ngon kula lana. Ayah. Anggoleki podhang kuning. Iki rai kuning ini Mas kok bebek ini kono. Wala kok padha rai ro gelungan. Ya Mbak. Jan rai ku rai bertiga kok iki. Ibu bunga enga. Tegesipun tegese apa? Ibu bungae atiku bangga, seneng, kepranan. Monggo wong ayu. Nyanding bisa
dadi. Sesok yakin aku, yakin tenin dalang iki sesok 5 tahun meneh wis melebi Pak Hadi Sugito. Lucu nih. Amin. Saiki iki wis lucu kok piye? Entar le. Wah, anggrek jarang-jarang petuk iki slot apik kowe. Wah, aku ngedani po Mas aku. Ayo Bang Ayu. Isa awan neng wes ora krasa golek iki sing tak sayang Tak dung dung dewa.
Matur sembah nuwun. Ayo nduk gandeng iki. Waktune wis wengi mongko lakone isih dawa banget. Iya. Nggih, matur suwun kagem panjenenganipun Bapak Sehono lan Ibu Sunyahni. Nggih. Matur sembah nuwun sampun nderek nyengkuyung kula dalu menika wonten ing Pendopo Yudhanegaran menika. Mugi-mugi tansah pinaringan rahayu wilujeng sehat wal afiat selaminipun. Amin. Amin. Jeh, pinanggih sanes wekdal malih. Iya le, semono ku aku dadi wong tuwa ya. Nggih. Dongakne damar mancung cinung pedise sampai kapan lagi nanti ketemu lagi sama diri hamba ya le. Nggih, matur sembah. Jangan lupa lo sama gue lo ya walaupun saya di Jakarta. Itu saya tidak akan lupa sama diri ye. Iya. Pokoke ki dalang semoga jadi dalang yang berkualitas. Amin. Mas semangat. Amin. Laris. Oke. Okay. Siap. Oke. Okay. Iya. Oke. Okay. Doa Allah. Urung. Kok ngoko doa. Kanggo iringan awak dhewe. Tansah marang maring sukma. Sinuk maya winaya ing asepis wimpen telenging kalbu. Pambukaning warana tarlen saking liap layap pengaluyup pindah pesating sumpeno sumusuping rasa jati kawuco manjing wonten ing rupet sanggar sangarum kasaru tumenggung paranoto praja ngawe sangjaring purawadya bala buta wonten ngloji tengara